Durnoino panalinganira luwacaring ratri Nirangga jangganira dening sang Dresta Jumana lole blagaduk manyor-manyor Depati Harya Suman. Nggih pripun Kakang Durna? Kula pun sami budal. Kurawa sampun sami budal lumarep wonten wana Kendayana. Nggih sampun. Ampun kuwatir. Sedaya sampun budal genah gayenge ora jamak-jamak. Nggih. Syukur yen ngaten. Margi. Wah niki pancen mundi dawuhan Prabu Duryudana supaya ngawat-awati putu kula pun Lesmana Mandra Kumara anggenipun badhe tapa wonten wana Kendayana. Gayuh wahyuning ratu. Nggih. Aning wong tapa niku laku prihatin. Kok dadak diawat-awati? Lah niku jenenge ora laku prihatin. Pun ta? Kuwi jenenganku mang manut mawon. Lesmana nika bocah sing manja, sing sajeke ora tau prihatin. Mula ya kudu diawat-awatian ngono. Yen ana bebaya apa ta apa, Kurawa supaya padha sabiyantu pun monggo. Awake dhewe kudu melu ngawat-awati Depati. Oh nggih pun manut mawon monggo diawat-awati Kakang Durna. Monggo Depati. Dongeng dente si manunggal paten ana panunggul apa dosane dosa ngungku bisa Somo ojo dindak kualat lah iyo bener kandamu lali sumber katiwasan kalah dalah lagi mlebu ana ing alas Kendayana mendrang kaya gandeng adeg kaya Ndasyaki dasar kepura nyata Kartomarma wah keparat jangkar kowe nungkak krama apa abamu kowe nganti wadya bolos gelar sepaban ora urung mesti mung arep mbutek banyu bening gedhe sujanamu Ndasyaki ayo kowe minggira aja ngalang-alangi ngerti yo aku lan Kurawa bakal ngawati anakku Lesmana Mandra Kumara nggone tapa nang alas Kendayana kene Baliyo ora gelem bali tak babati wadya balamu ngerti yo aku ning kene uga ngawati angger sombo nggone tapa brata wah nunggal karep banget mula kowe wae sing suminggir kowe wae sumingira ngalah
gelem sumingkiran wis entek budine Setyaki babu arep opo ora minggat saka ngarepku ketebak dadamu kene marganing patimu sing olino prapta lampus Kartomarmu. Barat mati ya? Dia mati tenang. Oh canda iya ayo. Oh dia. Oh dia. Dia lampuh tenang. Mati. Jegal Dian. Ngapain? Jadi jenengan iku melek napa mboten to, Man? Kena anak buahe teko koprol ngono kok. Iki ngapain? Ayo. Umume wong takon iki lak ya diwangsuli. Musuh sapa? Ketemu sapa? Kalau nek Yamin urus ora mikirke musuh, Man. Ketoke yo Setyaki. Kok saya cilik.
nang so antep. Apa iya? Masa bohong kowe engko. Astuan. Kula monggo terus manggaken. Iki yang apa? Iki Mesaudawa. Kawon man. Kalah. Nggih pangestunipun kawon. Awang kalah kok jaluk pangestu iki. Pun monggo kula manggaken. Iki Kurawa sing liyane dan endi ya? Dur. Nun. Daleman. Dur sasana. Pripun man? Maju perang. Dun. Maju perang. Mungsuhe Setyaki. Dun. Mungsuhe Setyaki. Man. Kecap. Kecaman, damlin iki. Waduh. Waduh. Kowe iki ngapain? Anu wae kebeleng isit. Apa? Kebeleng isit. Ya, OTW Mas, Mas. Wibu man, dolope gayeng no man. Gayeng. Wis cukup wong siji kuwi sing bengok-bengok wis seneng ora jamak aku. Oke. Ya. Itu duitnya dibagi, ora dibagi dhewe. Untuk jarum super barang kok mau pisan kok. Dibagi. Maju perang, Dur. Maksudnya sinten, Man? Lho. Setyaki. Sinten? Setyaki. Maksudnya Setyaki, Man. Ada kula nggih trimo mboten, Man. Ai jalukmu sapa? Enten sinten melih? Udawa. Wah, Udawa, Man. Mestine ya kowe iki ya wani. Lah, nek wani ki wani ning kula nek mboten mawon. Kudu tak trimo mundur mawon nek kuwi. Bangane sirahe loro kabeh, awake loro kabeh. Durma Gati. Ning. Jayu mang. Intin jawu. Maju perang. Mengcai pun cinten. Grek mengcai pun mboten sik mboten lho, Man. Ayo musuh Setyaki. Cinten Setyaki. Setyaki, Man. Setyaki. Skip cek. Lagu Yamut. Citraksi. Maju perang. Setyaki karo Udawa. Iki kepiye ta? Rumangsaku nggawa Kurawa kae semene iki ora ana gunane kabeh. Apa kudu Kakang Durna? Kakang Durna. Pripate Pate? Nang mriki. Enten apa Pate? Anu kedap lo sakit perut. Lo tak ijen teng wingking riyen. Adek Kurawa sing maju meng. Sembah kula. Oh.
Mboten Kak. Borokol wae. Mbahne bocah. Mriko mawon. Ayo arep dawuh sapa meneh? Kok maju sapa meneh? Mboten Kak. Ora. Entek Kurawane ra melu kabeh. Ya. Kakang Dirna. Pripun Pate? Mriki ta, Ma. Aku tak terima teng mriki mawon. Kong kono sapa kene? Kong maju. Ora, Kak. Ora. Maju ore. Ora. Dewate, pripun? Ndelik mriki mawon Dewate. Mriki. Pun mriku mawon. Wis do mulih ketoke. Mulih. Iya. Serana wong. Pripun Dewate? Lah pripun? Terus niki ajeng pripun? Kurawa ki saben gayuh apa wae kok mesti dibarengi Pandhawa ta? Nek ra dibarengi Pandhawa ya dibarengi karo wong Ndwarawati. Monggo Kurawa nek mungsuh karo Setyaki ora bakal menang. Terus pripun nek ngaten niki Kakang Dirna? Pate sampun. Tak kira kok ora ana gunane ngladeni Setyaki barate mung rebutan miri kodhong pun mangdhawuhke kalih Kurawa nekuk penjalin nyimpang dalan. Oh nggih. Kurawa Setyaki ora perlu diayomi, prayogane disingkiri wae. Ayo do nyimpang dalan le. Ingkang nedheng Mahasinga sampun wisep-sepi ning Supana nenggih putra nada ing negari Ngastina satra ing Saroja binangun ya Raden Lesmana Mandra Kumara ya Raden Saroja Kusuma kapilarun saking Praja Manjing Wana Krendayana Amanguntapa Sung Semedi Sedakep Saluku juga eling-eling nadyan Raden Lesmana putra Nalindra nang datan ati lampah prihatin mila denya Manguntapa kaya datan mandheng pangestine krana sumajrih dhateng kawontenaning wana sekedhap
unjal uswa sekedap ngombe wedang putih sarwi dahar nyamian para diri mangke saged nuwuhaken pangaribawa ingkang wonten ing kayangan dandang mangure dados kala prawutan ing Pandya Bathari Durga dwaning panggoda pangrencana anggugah denyatapa dadi gragapan Raden Lesmana mau Indriya ngawung kanduhan rimang ngerlena tanpa kanin yetan tulus mangku dyahutama Topet lae. Yang tiga geger nganganku dandang mangure. Jebol ana titan kang topo nono krendaya nang ngene ora pangling. Iki kaya wenes mono mantra kumara. Iki nang alas lakone ana cewek. Ana wong wadon rupane kaya buta. Nene kok awake kok apike ora jame ya. Kowe iki sapa? Topet. Nadian kaya ngene iki. Kula nek karo widodari kula Bathari Durga Lesmana. Walah. Age minta maaf Pandya Bathari Durga to nggih. Nyuwun pangapunten lah mboten ngertos kok. Yen ngaten nggih bekti kula kunjuk Eyang Bathari. Topet yo Lesmana tak tompol. Bajurana wigati apa? Dere jeneng kita topo naas kene Lesmana. Eyang Bathari. Gandeng kula niki anak ratu kula sesuk bakal dijunjung gumanti ratu ing Astina. Nanging kula kedah tapa riyen. Kula kedah kadunungan wahyune ratu. Mulane sampean pancen dewa sing ampuh. Kula mau tulungi Eyang. Topet ya Lesmana ya. Sejati lulus presa apa Kang Dak? Apa Kang mbok gayo kuwi? Aja sumelang ulun bakal minangkani. Gayo kowe wahyu ning keprabon ning ana syarate. Topet wis kirane wis sagol Lesmana. Wonten srananipun. Lah sranane banjur napa? Sranane ya kuwi rene besok bakal dadi perang gedhe Baratayuda Jaya Binangun. Tagayoke wahyu ning keprabon. Nek besok ya wis dumadi perang, Lesmana kudu dadi mangsane para wadya baju barat. Piye sago apa ora? Eyang perang Baratayuda niku tesih dangu. Tur niku ya durung karuan dadi nggih pun. Waton kula iso kedunungan wahyu keprabon. Kula sago yen benjang kula dados mangsane baju barat.
Tobat, tobat. Tobat, Lesmana. Sumamu disekseni jagat saisine. Yen pancen mengkono tunggen sawetara tak munggah ning Kahyangan Suralaya tak gayoke wahyu ning keprabot. Nggih matur Mbah Nuwun Yang Betari. Asik oleh wahyu. Samara pamoring sukma sukma winayo ing sepi sirimantang ing kalbu tobat nanti gawe kaget atiku jroning ulun ngambah antariksa sedya swaning Kahyangan Suralaya lah kok dadi aku kepethuk cahya biru moyo-moyo. Pokok cahayane ya sumunar. Tejane mandher nanging kok ora mblereng iki wujude apa? Pancen kita bisa tata jalma mara gage kita waleo. Sawa-sawa kalepatan kula diagung pangaksaminipun Pugun Pandhi Betari Durga. Ngerti marang ulun. Lah kok kita wis ngerti marang ulun? Nggih. Kula sampun ninga dhateng paduka Pukulun sembah pangabekti kula kunjuk Pukulun. Ora tampa ndadekke bombong tias ulun. Banjur prasaja wae kita kuwi sapa? Nggih. Waleh-waleh menapa? Kula menika utusanipun Pukulun Sang Hyang Jagat Girinata. Dene kula menika sejatosipun pangeja wantahipun Wahyu Cakraning Rat Pukulun. Kita kuwi Wahyu Cakraning Rat. Yen apa bener kowe sing disebut-sebut Wahyu ning Kanalendra utawa Wahyu Ratu? Nggih kasinggihan. Malah kalenggan menika sampun titiwancinipun kula kedah mandhap ing Marcapada badhe ngupadi panitisan kula. Tobat. Lah kok durung sida tekan Kahyangan Suralaya? Malah wis ketemu karo Wahyu Cakraning Rat iki sing tak goleki. Iki sing tak goleki tobat. Tobat. Apa saja jangan tujuin Cakraning Rat. Jadi tak rewangi aku bakal suwaning Kahyangan sejatine aku mung bakal jaluk. Mung bakal nyuwun Wahyu Cakraning Rat tak suwun supaya gelem ngomongi marang putuku Lesmana. Kula rene nyatane saiki malah ketemu ana kene. Kowe manuta tak suwun supaya gelem ngomongi marang putuku Lesmana. Pukulun. Nyuwun pangapunten. Paduka menika dewa mestinipun sampun pono dateng mernatan bilih Wahyu tumedhak ing Marcapada menika boten dipun boyong kalian sinten-sinten nanging kula dipun maringi purba wasesa utawi kamardikan amilih dateng swarga kula momong dateng jagatipun titah Marcapada monggo menawi sisip lan keseluruh anggen kula ngomongi titah
Yekti mboten badhe saged ngruwat saking memala satemah badhe mbabar angkara gung. Nanging menawi cunduk jumbuh lan gambuh saktine badhe ambabar katentremaning jana luka. Pramila saestu nyuwun pangapunten yen kula mboten saged mirangkani pukulun. Tobat. Ngandar-andar. Anggit dungkur kowe kakehan gelem sing tanpa guna cakraning rak. Yen ora gelem ngomongi putu Lesmana apa kelakon taruda bari peksa. Yen ngersa paduka mekaten monggo yen saged Kelakon taruda bari peksa kowe wahyu cakraning ati. Ilahing astu nama sidam ingkang nedeng sedakep saluku juga mahas ing asamun ngisep sepining supana iki putra Ndwarawati Raden Samba Wisnubrata. Raden yen ulana sepadake nggon kita semedi katon mulang ciptamu muhung angesti marang apa ingkang kita gayuh kang mangkono kaya prayoga banget lamun ulun nedya nodi marang jeneng kita. Ulun nedya njajal ngomongi marang jagat kita nanging lamun kita wis kadunungan marang ulun banjur watak kita malah anggunggung diri umuk sesungaran ngegungake dupeh dadi putra Nalendra Binathara seneng ndak gunaning liyan kang sarta ngandelake marang kabeh kabisan kita. Ulun bakal uwal saka jagat kita kang mangkono bakal ulun todi ulun nedya mapan ana jagat kita nanging eling-elingen kabeh pitungkas ulun Raden Samba Wisnubrata. Yeah.
nggonku ninggal kesatrian Paranggaruda. Kelakoni topo ana kene lha kok jebul lamat-lamat krungu swara kang dumeleng ana ing Karna. Bareng aku yen to iki mau wujuding wahyu cakrane ngrat. Nang wis manjing ngono anggaku temah jugar nggonku topo lah dalah. Yen ngono wis kasembadan sing dadi sedyaku nggonku kepengin kadunungan wahyuning ratu. Nah, bakal pinardawa kamulyane Samba. Tedhak turasku besok uga bakal dadi ratu ana ing Nuswa Jawa. Bakal saya muncer, bakal hanjaying bawana uripe Samba. Dasare aku saiki wis kadunungan wahyuning ratu, mesti wae aku uga kasinuhan kadigdahan kang linuwih. Dasare Samba ya bagus. Sapa wae mulat karo Samba mesti bakal padha lirip. Wah, iki mengko yen aku bali ana Ndwarawati, mesti bakal padha disubya-subya. Samba wis kedunungan wahyu, bakal kajen ngene lan aku bakal kondang kajana priya. Salangan Raden Samba Wisnubrata wis kadunungan wahyu cakrane ya wahyune ratu. Raden Samba, ulun lagi wae manggon ana ing jagatmu, nanging Samba wis umuk sesungaran. Pertanda Samba ora kuat kadunungan wahyu cakraning rat. Ulun cakraning rat uwal saka jagatmu Samba. Sang Wahyu, Sang Wahyu. Lahing bungah sing tanpa upama dening nggonku masama pertapan ringin putih malah wis nampa siswa malah kepara wis tak rengkuh kadang taruna Yai Irawan inggih sanget ngaturaken gunging panuwun ing tanpa pami dene Paduka Wersa nampi paswitan lan anggen kula badhe napak padha guru Prawita dhateng Paduka Hyang Adi Bremben. Kula nggih matur nuwun. Dene Semar anak-anak. Wonten mriki nggih pun direngkuh dados kaluwarga. Ya Kyai Semar ora dadi. Malah aku ingkang matur nuwun. Krana Kyai Semar iku bebasan pusaka bisa kandha, jimat kang bisa ngucap. Pun. Kula niku namung drajate ngaceplik. Ndara Irawan, mboten nyono malah wonten mriki. Wilujeng to Gus. Pangestune Kyai Semar. Slamet sowan kono pratapan. Inggih bekti kula. Bekti kula Ndara. Bekti kula Gus. Bekti kula. Yai Irawan, semengko pengawak Bajra Bayana wigati apa? Dene kraya-raya prapta ing pertapan ngringin putih. Bebasan teken janggut suku Jaja, sira lakoni minilar. Kesatrian mung marani wong pringgo kang yekti caket ing bebaya Yai Irawan. Dusang Adi Bremben. Kekilapan menapa dhateng greget osing manah kula? Sedyane manah kula sepisan badhe nglebur napak padha Sang Maha Wiku. Keparenga ngaup subratanipun Sang Maha Muni syukur yen to kersa nglubering elmi ingkang damel pajaring manah dene ingkang kaping kalih. Kula badhe nyara widhaken dhateng murcanipun kadang kula sepuh. Inggih menika Kang Mas Abimanyu menika Bremban.
kepareng paduka paring sabda tama wong ilahing astuna masidam Yai Irawan yen bab murcane kadangmu Werda Raden Abimanyu aku durung bisa paring katrangan krana iku isih kesasapan ron salumba lan bab nggone roh bakal suwita marang aku iku apa ora luput ciptamu marga lamun sira mamrih aji jaya kawijayan weting kulit atos sing balung para pandhitaning praja tak kira ya wis ora kurang-kurang ingkang padha limpat budine putus kawruhe beda kelahan aku Begawan Madubronto iki mung pendhita gunung sing ngertine mung matun gagah lan bebedak satuwana Yai Irawan Penemban bebasan kedung jero ing jinajakan nanging lepasing budi para sarjana sujaning budi ingkang saged anjajagi inggih namung sesamining sujana Penemban sorote pandam sula awadangi pasah yan halangi wadana ramu-ramu kalingan hangangan sang tiaman nangkung sumungkem guling sang kakung rerepo baboe maneman peraten tek pranto kula dadah ronte Yai Irawan nyoto pratitis nanging kowe durung titiwancine pun kakang medharake ilmu marang sira Yai prayogane Yai Irawan saiki sawetara mapano dhisik ana pungkuran Kyai Semar lan anak-anak muga mangkono sawetara padha mapano ing pungkuran merga iki sajake bakal ana lelakon ingkang wigati inggih matur sembah nuwun Premban lan sendika ngestakaken dawuh Premban inggih ngestakaken dawuh Premban ayo tole iki Premban Begawan Madubronto bakal ana wigati ayo sawetara wae dhewe padha mapan ana mburi dhisik Sang Maramarta tuhu pandhita kang wis limpat Rama Widyeng sanyata lagi bae aku nedya manjing sanggar palanggatan pertapanku kok kerawan wujuding cahya biru moyo-moyo sumunermu Prabowo panjenengan menika sinten
aja sira tambuh marang ulun krana bejo bejane titah ora kaya pendhita ingkang peparap Begawan Madubronto dasare jeneng kita nglakoni sumedi tarak broto katitik katon sumunar dijamu nyodolan nang sumeblak jagatmu kaya ngawe-awe tekane kanugrahan kang aran Wahyu Cakraningrat kepingin manukmu ana jagatmu lan kepingin sasana ing singasanadi jiwa ragamu Kak Sang Resi wengakno wiwara tamamu ulun bakal sajiwa ngomong marang kita lan ragane Pandhita Ringin Putih ya Begawan Madubronto. Adalah nggonku nguyak Wahyu nganti keplantreng tekan kene sajake iki mapan ning pertapan ana pendhita muda tur bagus sapa sing dadi peparapmu pendhita inggih Raden ingkang kula kangge mangasrama menika pertapan Ngringin Putih dene peparap kula Begawan Madubronto lajeng panjenengan menika sinten Raden yen kowe pancen pendhita sing kesthik kudune wis ngerti marang aku merga aku iki bocah sing kondang putra nata ing Dwarawati kasih Raden Samba Wisnubrata ya Raden Kusuma Wiratmoko Raden Samba Wisnubrata putra Dwarawati ya Begawan Madubronto nganti keplantrang tekan kene aku ngoyak beburonku ya kuwi wujute wahyuning ratu mongko tak sawang tejamu maneh genah yen Wahyu saiki mapan ning anggamu ayo Wahyu tak jaluk duh Raden lajeng anggen kula badhe nyaosaken kados pundi krana kula mboten rumaos kecodhoan Wahyu kakang wus ora gelem ngulungke Wahyu apa kudu tak rada waripaksa kowe Madubronto duh Raden kula mboten badhe ngajab pasulayan nanging kowe iki pendhita sena ayo yen nyoto kowe perwira golek papan sing jembar tak todi sing dadi kadik dayanmu gane ati
Lah jebul Kakang Sombo mlayu-mlayu mau jebul nguyak wahyu sing mapan ning awakmu to. Hei, Bagan Madu Bronto. Aku ya butuh wahyu kene. Wahyu tak jaluk ora gelem ngulungke tanggo gatheng sirahmu. Waduh. Sekawit kula bombong awit uninga nyatanipun Paduka Alamas kisah menika jebul topo gayuh wahyu syukur yer lajeng pikantuk wahyu inggih kados pundi anggenipun mangun topo nggih Mas Yaki saha Syudawa kula sampun mangun topo estunipun sampun kecodhan wahyu nggih menika wahyuning ratu nanging wahyu oncat lajeng mapen wonten angganipun pendhita muda nami Begawan Madu Bronto. Nanging jebul pendhita menika sekti sanget. Kula mboten saged ngrebat wahyu Paman Setyaki. Kula nyuwun pangayoman Paman Setyaki. Aduh nggih. Prayogi monggo kondurke mawon. Lampar menika dipun aturke wonten ngersanipun Ingkang Rama inggih Koko Prabu Kresna. Prabu nadyan bebasan sampun kekalangan maluyu jajah desa Milangkori njalak maninggal parandene dereng saged kepanggih yuga kula pun Abimanyu Arjuna sak dalan-dalan kowe nangis nganti kaya nangis dadal netesing luhmu mongko sektine Dimas Arjuna uga luput lepat kula lha ya to Abimanyu nalika semono mbok dukani senadyan nalika iku nggonmu dukani mung kanggo sarana mencut rasane Abimanyu supaya gumregah ning rembugmu sugal to ya ora wah jlamprong nyeneni anak nyangani bocah kuwi kena nanging aja nganti kesenggol rasane kaya Abimanyu imbok menawa mutung wah mergo lemu ngandani karo nyengeni bareng lunga getun. Nggih.
rumaos ketun Prabu. Bu inggih kagunganipun kaca paesan menika dipun prisani wonten pundi denungipun anak kula Angkawijaya. Aku ya wis nguwak kaca paesan Janaka. Nanging sing ngono mung peteng. Ya iki jenenge kaca pangilon iki ya terkadang ki sok bruwet. Merga iki ya wis suwe ora tak lap. Mbok ampun gegojegan Kuku Prabu. Wong kula ning nembe susah saestu we. Lho tegese iki kaca paesanku ya sok kemendungan. Karone yen kaca paesan bisa nuduhake mengko ndak ora padha mbudidaya nanging Nyai. Percaya wae Abimanyu kae bocah sing kulino prihatin dadi umpama lunga mestine lungane Abimanyu ngudi ngelmu lan gayuh kanugrahan wis to titerono wae. Putraning Sun Samba, gajeke sira mau tak pecut rembug, banjur sira trima lunga sajahe krasa banjur ngedekake tapa. Lah iya teka banjur nangis ana apa Samba? Nggih Kanjeng Rama. Kula mehun tapa gayuh Wahyu Ratu. Sampun saged kasembadan. Ketundhan wahyu nanging boten nginten jebul wahyu oncat saking Kang Putra Samba. Malah samenika wahyu mapan ngono ing ngangganipun pendhita ingkang nami Begawan Madubronto. Topo kula nyuwun pangayoman Rama nggih. Nggih, Prabu. Pendhita nom menika sekti sanget saestu. Kula boten ngapusi nggih. Nggih. Iki aji sektine Madraguna ampuh. Saestu ampuh. Estu boten ngapusi boten bohong. Lah dalah Arjuna Werkudara. Ayo manupun Kakang tabuke kaya ngapa pendhita nom kuwi. Apane ngono ing ringin putih yen ngono sliramu ingkang peparep Begawan Madubronto inggih kasinggihan paduka menika Nalendra ya ingsun Prabu Kresnanata Ndwarawati. Ya iki ringin putih kowe ingkang wani ngrebut wahyu cakrane Racekan aku Sambaya.
Duh sinuwun Sang Sutyaningrat kula menika boten ngrebat nanging wahyu menika mapan kedah nindingi dhateng gesangipun titah mbok menawi wahyu kula sampun saged nyumurupi dhateng gesang kula ingkang tansah kula udhahaken dhateng margining kautaman pramila nyuwun sewu kula boten niat nyikara dhateng ingkang putra Raden Samba nanging upami paduka ingkang pinangka sudarmanipun Raden Samba menawi rumaos kuciwa penggalipun saestu kula nyuwun pangapunten lan upami paduka badhe duka badhe paring pidana kula wontenipun inggih namung pasrah sumarah dhateng paduka Begawan Madubranta rumangsamu mbok anggep enteng yem kowe ngerti to ingsun rawana papanmu ini nganti mantasaning para satriya ya kuwi Yai Sena lan Nyai Arjuna mengko yen nganti adikku Werkudara nesu yen mung bakal ngrusak pertapanmu iki ora nganggo suwe nanging sumurupa apa dikira Kresna bakal mentolo karo kowe apa dikira aku bakal tega mateni karo kowe ringin putih merga yen nganti aku tegel marang kowe bakal sinuraing jagat ing atas nata Ndwarawati iki jejering wong tuwa kok bakal mentolo marang jejering anak lanang mongko kowe kuwi jane didomo-domo kowe iki dikekudang dening para pepunden digadang-gadang dening para kawula supaya bisa dadi satriya wae ing jagat nanging kowe lunga wae kok dadak amping-amping etok-etok madeg dadi pendhita ringin putih ayo gage coba wangsulana kowe kok lunga wae dadak nganggo jeneng Begawan Madubranta ayo wangsulana anakku Abimanyu Nindita bocah mursid nganti gawe bingung lunga jebul topo gayuh kanugrahan wahyu apa wis kasembadan nggir inggih sedaya inggih awit saking dawuhipun Kanjeng Rama pestunipun Kanjeng Rama sampun kula sampun pikantuk wahyu Cakraningrat inggih wahyuning ratu syukur inggih pun Rama melu bombong iki rawan uga malah eneng kene punakawan ya eneng kene inggih Kanjeng Rama nderek ngrencang Kang Mas Abimanyu inggih ndara dadi cantrik Begawan Madubranta heeh dadi cantrik sementara sudah saatnya makan enak kembali nang kene panganane Putri Malu ayo nyocok cangkem ya Mir ya. Ha iya. Bar iki mangane nak gek mampir ning nasi padang. Soto pagi. Soto pagi wis enak. Ha iya. Apa bedane soto menang to, Pak? Wis meneng wae kowe iki. Ha. Syukur yen mangkono syukur. Tegese anak Janaka padha gedhe prihatine. Koko Prabu menika Abimanyu malah sampun pikantuk kanugrahan wahyuning ratu inggih wahyu Cakraningrat ya pun kakang ngarep wis paring pangandikan to wah aku melu seneng nang
nanging tresna kakangku. Wah, anane lelakon iki. Sombo anakmu mesti kagol wis bab Sombo bapakne sing ngendhake kamurkane. Sombo, wis ngerti dhewe to yen sing membo dadi begawan Madubronto kae adimu Abimanyu. Nggih. Nanging sawit wahyu menika sampun mapan wonten anggo kula. Nanging samenika ngalih wonten Dimas Abimanyu. Kuwi kabeh merga saka luputmu dhewe. Pun Rama rak wis paring dawuh to. Yen aja nganti darbe watak umuk sesungaran nanging biyen kowe lagi kedunungan wahyu sedhela wae wis umuk. Wis sapa sira sapa ingsun. Mula ya ora mukal. Wahyu banjur oncat banjur mapan ana Abimanyu merga kae bocah gedhe prihatine. Gedhe tapa bratane. Nanging Sombo, gandeng sira ya wis masing asamun minangka wing tapa bratamu. Kabeh ya mesti ana undu-unduane. Nadyan putraku Sombo ora bisa kedunungan wahyu ning ratu. Nanging besok Sombo uga bakal kedurungan wahyuning patih. Agen Sombo rumaos marang penggalihe kodheng sutaning galih kagol kagelan. Kapilar risah malih benjang timbul menawi wonten lampahan Sombo ratu. Topet jaluk wayu cakrane Baliyo. Kowe iki Baliyo. Wegah aku. Wayu cakraning rat wis dipek. Karo Ndara Abimanyu kowe ora iso ngopo-ngopo. Topet. Bali. Ayo pulang, marilah pulang bersama-sama. Tetep tak jaluk wayu cakrane ngayal jalungan ngemblek. Marep kowe kiraimu medeni mengko ditutupi kresek lah ya. Bares anggere ana kresek apa bagor kena dienggo nutupi kowe. Ora yo nganggo batale yo kena. Ayo mulih ora gelem mulih tak bat-bat yo tak mulih.
Aku lho sampun ngundurke Betari Durganika. Nika pasukan-pasukane iki mbok diundurke. Wis. Lah kok men kaya ngono? Rasa kesuwen. Ya nek ngantem ki mat-mat, Mas. Ora duwe nek peteng terus bras-bras. Kae. Indomie ku tumplek piye? Ngijole ora? Hah? Kang, Mbak Afifah kon nembang gong. Lah. Lah iki ya apa ya pisan kene iki? Kok goblok banget to kowe iki to masaku to. Ora apa-apa. Iki aku bar disangone ora Ndoro Werkudara. Kono dinggo nyawer lagu. Lagu apa? Lagu Birunya Cinta apa? Birunya Cinta. Kuwi lagu apa to kuwi, Truk? Aku yo bingung. Nyawani pira? Iki? Oh, pelit tok kae kok. Nyawani 2.500. Iya bener entuk Indomie sitok bener. Wah. Wis rampung. Wadya balane. Dari Durga wis tau turu kabeh. Ngomong. Nggih pun ampun. Niki nggih pun Den. Lampahan. Wahyu Cakraningrat pun purna gadining pananggilan. Sang Nata Rasa kundur kedaton. Iki ora senengane kok. Wis nang kono dikamplengi kae, nang kene dikamplengi iki. Ra berkah, negatif doan. Wis ra kepenak suasanane ning kono Gong. Nah iya. Wis do kemersek. Heeh. Nang kene wae wis lah. Gek salin. Iya. Lampahan Wahyu Cakraningrat sampun purna. Ingkang disuwun saged ambabar kanugrahan agung utaminipun dhateng warga masyarakat ing Kalurahan Pathuk mriki. Mugi tansah jinangkung binerkan Gusti. Sedaya warga tansah pinaringan kabagas warasan. Lumentu rezekinipun ayem tata titit tentrem. Rahayu Dara.